dumateng para sesepuh saha para pinisepuh ingkang sampun ana ing rekke blating panembah sampun lebda ing pitutur ugi ingkang sampun dados pandam-pandoming kawruh ing leluhuring kajiwan tumraping bebrayan agung ingkang satuhu kula peteni para bapak saha para ibu ingkang tansah kasinungan ing rekawi caksanan ingkang satuhu kula hormati para kadang muda perdo taruna ingkang tansah pinangsulan ing raos pasedherekan ingkang kula tresnani non inggih nuhoni saking keparengipun panjenipun Bapak Suharjo dalasan Ibu Roibah wonten pahargyan dalu menika kula kinten anjenengi minangka pranata cara wondene juru pangrengga busana utawi juru perias non inggih panjenenganipun Mbak Sinta ingkang pidalem wonten Dukuh Banjarsari Desa Kedung Banjar Kecamatan Taman. Sadèrèngipun kula ngaturaken menggah urut reroncèning adicara ingkang sampun rinakit langkung rumiyin semangga sawetawis para raos daya sawetawis kula dherekaken nungkulaken raos nungkulaken pangangen-angen ngaturaken puja saha puji syukur kunjuk dumateng Gusti ingkang Maha Kawasa ingkang sampun paring pinten-pinten kanugrahan lan ugi sampun paring pinten-pinten kanikmatan dumateng kita sedaya. Salah satunggaling kanikmatan ingkang sampun kita tampi inggih menika nikmat saras. Satemah kanthi nikmat saras kasebat alhamdulillah wonten ing rikalenggah dalu menika kita sedaya saged makempasah pedagang wonten pargyan prasaja ing awangku dening panjenenganipun Bapak Suharjo sarimbit ibu ing sak lebetipun netepi darmane ngasepuh meninggih wiwaha suto margya siwi kala kramakaken pun dihayu liyan anggriani ingkang sampun jinatuk rama pun bagus slamet saipun mujab yoga tanaya saking panjenenganipun Bapak Sudaryo selawat saha salam mugi tansah katur dhateng junjungan kita nggih Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pitedah lan ugi sampun paring ajaran suci dhateng kita sedaya sehingga kita minangka umat sampun saged mbedakaken ing antawisipun pakarti ingkang ala kaliyan pakarti ingkang sae mugi-mugi kita sedaya tansah katuntun dhateng pakarti ingkang sae inggih pakarti ingkang utama satemah gesang kita wonten alamat dia menika tansah pinaringan karahayon katentreman lan ugi kamulyan para bapak saha ibu para lenggah sedaya ingkang dhateng kinurmatan keparenga kula ngaturaken urut reroncèning adicara sasampunipun pambuka mangke dipun lajengaken adicara panggih antawisipun putra pengantin kakung saha pengantin putri dipun lajengaken tetelan ugi mangke wonten potong kuwe wonten adicara pungkasan ing mangke nggih foto keluarga kasuwun kanthi sanget keluarga saking pengantin kakung kepareng mangke foto sesarengan kaliyan putra pengantin kekalih kangge kenang-kenangan dinten ingkang bersejarah menika. Mekaten para rawuh kakung sumang putri menggah urut reroncèning adicara. Nyuwun pangestu mugi-mugi lampahipun adicara saged mangke gancar rayu lajeng miring sami kula kanthi mekaten semangga kasuwun pinarak lelenggahan kanthi mardu madikaning penggalih ngantos paripurnaning adicara sak mangke. Para rawuh putri katingal sampun balengaken godhong suruh putra pengantin kalih dawaing ponang suruh sesarengan kanthi mangkaten putra pengantin kalih badhe netepi ing rek kewajibanipun piyambak-piyambak salebetipun gesang bebrayan katingal bekti sungkem pengantin putri dumateng ingkang raka salajengipun ing mangke putra pengantin kagung badhe anapak ponang tigan ngedak ndok mas napak ponang tigan nganti pecah ponang tigan tangan tengah sikil tengen mas biah pecah ponang tigan kanthi pecahing ponang tigan sung pratondo bilih sesambungan yang berwanudio pengantin kagung putri wis ambirat sekataing waler ateges wis kaidenan hukuming agomo
wis kaidenan hukuming negara lan wis kaidenan hukuming adat. Lulunan pengantin putri Mbak Lian Anggreni amijiki ampeyaning kangraka jroning batos sembah kalbu badhe bekti ngabdi leladi dumateng ingkang raka ngantos praping akhir mangki. Semantun iki pengantin kagung pun bagus slamet saipun mujab dupi nguningane patrapipun ingkang garwa jroning batos prasetyo badhe dados guru lakining keluarga kang sejati badhe angayomi nresnani tanggel jawab ngantos prating akhir mangki. Katikal putra pengantin kagung anjumenengaken pengantin putri jumeneng jajar mangke badhe netepi adat widiwidana salajengipun non inggih dipun kindhong rama lan ibunipun ingkang den wastani non inggih sinduran. Dur ingkang dumados saking wenang sutra warna abang kalawan putih amengku werdi warna abang mugi-mugi kanthi pituturipun para sesepuh pinisepuh putra pengantin kekalih dipun tebihaken saking tumindak candolo dipun tebihaken saking tumindak cidro dipun tebihaken saking budha rencana wondene warna putih amangku werdi mugi-mugi putra pengantin sarimbit anginipun gesang bebrayan tansah pinaringan manah kang suci cipta kang wening satemah ing reh tindak tanduk tansah damel sengseming sesapa purna nggih nyonepi adat widiwidana sinduran putra pengantin kekalih kanthi kebak rasa tresna welas lan asih. Salajengipun Ibu Rohibah nyuwun pirsa dhumateng Bapak Suharjo bapake bobote antarane Lian Anggreni karo Slamet Saiful abot endi Bapak Suharjo paring dawuh abote padha Bu senajan gedene beda ning abote padha kanthi mangkono Bu ayo wis ora perlu mbedake anak mantu lan anake dhewe kabeh direngkuh kaya putrane dhewe mulaya diparingi pitutur kang luhur pitutur kang utama supaya yang ngene urip berbrayan tansah pinaringan bagya mulya. Salajengipun Bapak Suharjo badhe nanem dumateng putra pengantin kalih supados tukul subur ngrembaka ngreh kasarasan kawilujengan kekaten reman kanthi ngucap bismillahirrahmanirrahim nyuwun dhateng Gusti kang maha kawasa Bapak Suharjo nanem putra pengantin kekalih kanthi sarana nglenggahaken putra pengantin kekalih wonten kursi rinengga. Dipun lenggahaken lenggah Mas. Nah. Purna nggih nyongayahi karya Bapak Suharjo lenggah jajar kaliyan ingkang garwa nenggih Ibu Rohibah. Salajengipun putra pengantin sarimbit badhe nedhi adat widiwidana nenggih kacar kucur. Ingkang dadi sarana adicara kacar kucur nenggih uwos empon-empon lan ugi arta receh. Adicara menika mengko wigatos kacar dipun tindakan pengantin kagung tegesipun nggoleki utawi ngopadi. Ing mangke pengantin kagung minangka saka golonging keluarga gadhahi tanggung jawab ngopadi buka wastra, golek sandang pangan sedayanipun kaparingaken dumateng ingkang garwa kanthi raos jujur, raos tresna lan asih dumateng ingkang semantun ugi pengantin putri nampi kanthi kebak raos suka syukur dumateng Gusti kang maha kawas dene sampun paring kanugrahan lumantar ingkang raka. Nyata-nyata pengantin kekalih ndarbani watak kang gemi nastiti ngati-ati. Gemi tegesipun boten gambil kepritok dateng pepinginan ingkang boten murakabi. Nastiti tegesipun boten gambil ngedalaken wragad menawi tomboten murakabi tumraping agesang wondene ngati-ati weruh ing pitung saged ngukur dhateng guna kayaning lagi. Salajengipun putra pengantin sarimbit atur pisungsung dumateng rama lan ibu anut budaya Jawi adicara menika mengko wigatos senajan to putra pengantin kekalih sampun gesang bebrayan parandene maksih imut dhateng labuhanipun rama lan ibu. Por
Purna nggih nyong ayayat dicoradat pacar kujur ing mangke putra penganten kekalih badhe netepi adat Widiwidana ingkang sampun winengku ing tanah Jawi nun inggih dahar klimak utawi kembul dahar sesarengan dipun petaken tumraping agesang adicara menika anut budaya Jawi mengku wigatos mugi-mugi kanthi pangestunipun para sesepuh binisepuh satmaja penganten kekalih mangke pinaringan kanugrahan ingkang agung rejeki ingkang agung ingkang halal satemah murakabi nyekapi ing reh kapetanipun gesang wonten alamadya katingal dipun nikmati sesarengan dipun raosaken sesat jroning batos penganten sarimbit prasetyo pilih nggih nyobadi gesang kebrayan bungah susah bakal dilakoni bareng kanthi kebak raos katresnan kesabaran narimo lan ugi pitados dhateng sifat adile Gusti Kang Maha Kawasa putra penganten kekalih badhe ngunjuk tirta wening tirta nyu wening wus ngarani adicara menika anut kabudayan Jawi mengko wigatos mugi-mugi kanthi pangestunipun para sesepuh binisepuh ing mangke putra penganten kekalih pinaringan manah kang suci cipta kang wening satemah ing reh tindak tanduk tansah ndamel sengsemeng sesama ugi remen nindakaken budi dharma dhateng sesamining agesang awet inggih namung kanthi budi dharma ingkang badhe ngunduh kabagyan katentreman kang sarta kamulyan ugi mugi-mugi pinaringan kanugrahan awujud momongan ingkang migunani tumraping manusa bangsa agama lan kulawarga ugi mugi putra penganten sarimbit saketo dadi sarana mijiling para pangarsaning ingkang darpe watak bebuden kang luhur memayu hayu hayu ning yuwono mayu hayu hayu ning pawono purna nggih nyenengi adat Widiwidana ngunjuk tirta wening ing mangke dipun Mbak Sinta badhe merati putra penganten sarimbit badhe ngadeg bekti sungkem dumateng Rama lan ibunipun lelunan putra penganten kekalih kanten asta tumuju dhateng palengganipun Rama ibu lan inggih Rawarjo Ki Ibu Soibah ndodhok mari kelu sungkem pangkone Rama ibu bapak ibu nyandak pundhake putra penganten kalih jroning batos penganten kalih matur dhateng bapak ibu kula nyuwun pangapunten lan nyuwun pangestu nyuwun pangapunten awit wiwit saking kandungan nganti dewasa kula dereng sepinteno males kesaenan dumateng panjenengan ugi kula nyuwun pangestu bapak ibu mugi-mugi anggen kula badhe gesang jejodhoan bebrayan mangke tansah pinaringan kamulyan kanugrahan saking Gusti ingkang Maha Murah welas lan asih lajengipun putra penganten kalih sowan dumateng Bapa Sudaryo ugi Ibu Warsinah sungkem dumateng Bapa lan Ibu jroning batos Bapa Sudaryo terasane Ibu paring dawuh yaya anak gunggir slamet saepul mujab lan liyan anggreni bapak lan ibu tetep tresno melas marang kowe yongir tak suwunake marang Gusti rena wengi tak dongaake muga-muga nggon urip jejodhoan tansah pinaringan kamulyan sira anak gunggir slamet saepul sira wis ora jejoko maneh yongir sira wis darbi tanggung jawab aja lali tansah manembah mring Gusti Kang Maha Kawasa awit ya mung jenengane kang bakal njangkung marang uripmu sakloro para rawuh kagung putri purna nggih nyengkeman sawetawis nggih tedhak sungging putra penganten kekalih badhe foto kalian Rama lan ibun-ibun semoga dumateng sedherek juru foto ugi juru syuting kasuwun meranti dhasaken acara tedhak sungging.